Bismillahirrahmanirrahim. Al-alamu utawi iki kubab kang tetep ing dalem mertelaken isim alam. Ismun iku isim yu'ayyinu kang nangtuaken opo ismun al-musama ing perkara kang den arani mutlakon hale mutlak. Alamuhu utawi alame musamma iku ka ja'farin tetep kaya lafad ja'far wa khirniqo lan lafad hirniqo. Wa qaranin lan lafad qaranin wa adanin lan lafad adanin wa lahikin lan lafad lahikin wa syadqamin lan lafad syadqamin wa haylatin lan lafad haylatin wa wasikin lan lafad wasikin wasman lan hale rupane alam asma karim ata teka opo alam wa kunyatan lan rupa alam kunyah walakoban lan rupa alam lakob wa akhiron lan ngahiraken temen siro dha ing iki alam lakob in siwahu lamun ing liyane dha sohiba babarengan opo dha wa iyakuna lan lamun ono opo alam asma karim lan alam lakob iku mufrodaini kang mufrod karone faadif mangka ngaidopataken siro ing alam asma karim maring alam lakob hatman kalawan wajib wa ila lamun ta ora-ora mufradaini atbi mangka nganutaken siro alladzi ing alam rodifa kang ngiring-iringan opo alladzi ing alam kang kapingdo wa minhu lan iku tetep setengah saking alam mankulun utawi alam mankul kafadlin iku kaya lafad fadli wa asadin lan lafad asad wa dhur tijalin lan alam kang anduwene aran murtajal kasuada iku kaya lafad suad wa udad lan lafad udad wa jumlatun lan alam jumlah wama lan alam bimasjin kalawan campur rukiba kang den susun opo ma nyatane alam murokab tarkib majji dha utawi ikilah iki ma bimasjin rukiba iku in bigoiri waihin lamun kalawan lian lafad waihin tama sampurna opo dha u'riba maka den i'roban opo dha kalawan i'rob isim goer munsorif wasya'alan ka'lan koncara fil a'lami ing dalam piro-piro alam opo dhul idofati alam kang anduwene idofah ka'abdi syamsin iku kaya lafad abdi syamsin wa abi kuhafata lan lafad abi kuhafah wa wada'u lanelehakan ulama ahlinahu li ba'dil ajnasi maring satengahe piro-piro isim jenis alaman ing alam ka'alamil askhasi kang tetep kaya alam piro-piro awak-awakan tegese alam syakhos lafdhon ing dalam lafade wa huwa lan utawi alam jenis iku amma sumarambah ya alam jenis min dhaka iku tetap setengah saking mangkono-mangkono alam jenis ummu iryatin utawi lafad ummu iryat lil akrobi hale dadi alam maring jenis kalajengking wahakadha lan heeling iku kaya mangkono-mangkono ummu iryat su'alatun utawi lafad su'alah lisa'labi hale tetap dadi alam maring jenis ganggarangan wa misluhu lan iku tetap umpamane su'alah barratun utawi lafad barratun lil mabarroh hale tetap dadi alam maring jenis pagawean kang bagus kaza iku tetap kaya mangkono-mangkono barroh fajarin utawi lafad fajarin alamun yaiku dadi alam lil fajroti maring pagawean kang lacut ismul isyarah.